Urmat martabat Panglimbang 5 menit dina Rebu Pahing tanggal 26 Maret taun 2025 kapetik saka Injil Matius bab 5 ayat 17 tekan ayat 19. Dudu sawijining wadi maneh menawa ing negara kita iki paugeran durung katindakake kanthi sakmestine. Akeh wong lan kelompok wong kang migunakake paugeran amung kanggo tameng pamenuhan diri wae. Dene ing pirangan liya paugeran kanggo nindes pepadane. Akeh paugeran rinakit kanggo nglestarekake tindak kadurjanan lan kadurakan umpamane korupsi. Saka kene timbul istilah hukum tumpul ke atas, tajam ke bawah. Dudu sawijining wadi uga menawa akeh perkara kadurjanan gedhe kandhek alias dipetieskan marga katutup duit. Mula ana tetembungan uga keuangan yang maha kuasa. Hukum utawa paugeran kadadekake dolanan dening para pejabat, panguwasa lan wong-wong kang kandel duwite. Satemene paugeran karakit kanthi ancas tujuan kanggo njamin karaharjaning urip umat manungsa mligine sarta kanggo nglestarekake alam sawegung titahing Allah Maha Tresna iki sumrambai. Wong beriman percaya menawa kabeh pambudidaya manungsa mligine jroning padha ngrakit paugeran iki sinengkuyung pinayungan dening Allah pangreksa jagat kang ngersakake kabeh kang katitahake tansah jroning kahanan becik kapan wae lan ana ngendi wae. Paugeran kang becik ngluhurake asma dalem Allah, paugeran ala ngidak-idak asmaning Allah. Mula anane paugeran ora luput saka campur tangan dalem Allah Maha Rumeksa. Kersa dalem Allah Maha Rumeksa kang ngersakake kabeh jroning kahanan becik iki kang dadi intisari sawijining paugeran. Mula amrih kabeh ing jagat raya iki lumaku sarwa becik lan tansah ana jroning kahanan becik, manungsa kudu ndadekake tindak urmat martabat minangka landhesan jroning mangun relasi antara manungsa karo Gusti Allah. Mangun relasi antara manungsa kalawan pepadane, mangun relasi antara manungsa karo titah liyane. Pakurmatan kagem Allah, kagem asmane lan kagem dina sucine. Pakurmatan kagem wong tuwa, pakurmatan kanggo urip, hak milik kapribaden manungsa liya, pakurmatan kanggo bebener lan jeneng beciking liyan, sarta pakurmatan marang diri pribadi saengga karep sarta pepinginan kang kleru lan ala ora bakal nguwasani manungsa maneh. Intisari paugeran iki kang padha katrak dening para ahli Taurat sarta para panggedhe bangsa Israel mligine dek jaman Gusti Yesus sugeng biyen. Wong-wong mau migunakake paugeran amung kanggo lestarining paugeran mau dhewe, ora migatekake lan ngutamakake karaharjaning manungsa kang padha nindakake mligine manungsa kang miskin lan kesrakat. Wong-wong mau padha migunakake paugeran amung kanggo golek pakurmatan lan kamisuwuran diri pribadi. Iki umpamane katindakake dening wong-wong Parisi kang kacelathu Gusti padha urip lelamisan. Malah wong-wong mau migunakake paugeran kanggo mbiji ala beciking liyan, pantes ora pantesing liyan lumebu swarga kanggo ngapir-ngapirake liyan. Mula Gusti Yesus banget ora rena karo wong-wong iki. Gusti rawuhna donya kanggo ngelekake meneh umat manungsa wasing paugeran kang katerak lan kalirwakake dening para ahli Taurat, dening wong-wong Parisi, para imam uga dening para pangareping bangsa. Gusti rawuh kanggo nindakake, kanggo nyontoni sarta nguripake meneh wasing paugeran kang katutup dening kadurakan lan kadurjananing manungsa. Mula panjenengane ngendika, rawuh iki ora arep ngilangi angger lan paseksene para nabi, ananging malah arep nyampurnakake. Sing sapa nindakake angger lan mulangake mengkono, iku bakal kasebut agung ana kratoning swarga.
Para tresna PLM kinasih tresna Gusti kanthi sawuting ati jiwa raga lan sakabeh pambudidaya. Tresna pepadha kaya tresnani diri pribadi sarta tresna alam lingkungan kanthi sakmestine mujudake ringkesan saka paugeran kang kakersakake Gusti Yesus. Mula monggo sami katindakake kanthi prayoga amrih Allah yang Rama Rena. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.